Kang Mas, dengan sepenuh hati, dengan setia, aku tetap arep nunggu panjenengan Kang Mas. Tunggonono iki guwa aja nganti mok tinggal. Ora usah ganggu tempat iki, sebab tempat iki wis tak kuasani. Sliramu wani ganggu aku. Apa njaluk tak balekake nang masa lalumu? Ampun putri. Kadita utawa wong wadon mau keseret ring tengah laut. Tapi dia tetap kokoh dalam posisi duduknya, seperti eman-eman nek arep merubah posisi lungguhe. Sebab iki tatanan kekasih hatiku. Aku ora kudu rubah. Hai, ojo nyaingi aku. Aku Roro Kidul. Aku kekasihmu. Kanggo jemput slira. Wong wadon mau sing jenenge Kadita tetep lungguh. Dia tetep tidak percaya dengan ucapane wong mau. Wong wadon mau tetep lungguh. Tetap dengan pendiriannya bahwa janji pertama adalah janji yang setia. Tidak ada janji yang kedua kali. Rahayu Mbah. Rahayu. Ngapunten Mbah, kula badhe tanglet tentang para penunggu utawi penjaga tempat-tempat sing enten teng tlatah tanah Jawa. Nah, kula kelingan simbah niku kan nate ngendika nek saben tempat utawi saben panggonan niku kan mesti enten penjagane nggih, Mbak. Nah, contohnya kados teng Gunung Slamet, napa teng Gunung Lawu. Nah, sing terkenal niku kan Pantai Selatan kalian Pantai Utara nggih, Mbak. Sakjane niku kula penasaran. Asline niku sing nunggu utawi penguasa teng mriku niku sakjane niku malaikat napa demit napa parayangan napa malah siluman ngoten niku, Mbah. Lah, ten masyarakat mawon kan niku berseliweran simpang siur nggih, Mbah, pemahaman tentang niku penunggu-penunggu niku kan. Iya. Sakjane asline itu sinten, Mbah? Ya pancen ya. Saben tempat kuwi apa sing wis tau tak sampeake mesti ana penunggune. Nggih. Omah ya ana penunggune. Nggih. Ya kuwi menungso sing nguasani omah. Nggih. Ya, Nggih. terus sing nguasani terminal seumpama ya ana penguasane. Kae penguasane kae terminal kae. Nggih. Gitu? Nggih. Begitupun gedung-gedung tinggi ana security-ne. Nggih. Tapi security mau ana sing bagian jaga nang pintu depan, ana sing nang jero gedung, Nggih. ana sing bagian nang belakang, ya. Intinya kabeh mau security kuwi duwe tugas masing-masing mengamankan lingkungannya. Nggih. Atau bisa saja disebut penguasa dengan kata pinjam ya, penguasa. Nggih. Nggih. Sing mok takoke kayata Pantai Utara ya ana penguasane. Jane jin apa demit apa siluman ngono. Nggih, Mbah. Pancen
Simbah dhewe ya sering krungu omongane bala kanca. Ya beda-beda pendapat. Ana sing ngarani bahwa nang pantai utara kuwi penguasane ya kuwi Dewi Lanjar. Nah, Dewi Lanjar mau kuwi sapa? Kan kaya ngono. Nggih. Jare ana sing ngarani jin. Ana sing ngarani bangsa siluman. Nggih. Ana maneh sing ngarani menungso awal-awale. Terus apa bener kuwi maune menungso? Kan kaya ngono. Nggih. Terus sing nang pantai selatan, laut selatan, sing terkenal penguasane kan Ibu Dewi Ratu Pantai Selatan. Nggih. Sing jenenge asline kan kuwi Kadi. Oh. Asal mula jenenge menungso kuwi kan Kadita. Nggih, Yo. Mbah. Nah, sing mau takokke kuwi kan penguasane kuwi jane jin, apa prayangan, apa demit, Apa siluman? siluman. Nggih. Ya kan? Nggih, Mbak. Sing wis tau tak critake mbiyen nalikane mungkin isih eling ya nang video sadurunge Nggih. penguasa Pantai Selatan kan wis tau tak critake yang mana di saat itu seorang perempuan sing wis suwe banget golek belahan jiwane. Sebab selama uripe mau kuwi terngiang-ngiang selalu terpikirkan bahwa DE kuwi duwe kekasih hati yang pernah menjanjikan akan bertemu kembali suatu saat ketika hidup kembali. Nah, saat semono kan wis ketemu toh Nggih. si siapa jenenge beliau Ibu Ratu. Bu Ratu Pantai Selatan mau Nggih. sing kon topo nang Gua Langse. Nggih, Mbak. Saat semono nalikane dikon topo diomongi marang kekasih hatinya, seorang pemuda yang sudah sekian lama dinanti-nanti, justru hanya bertemu sekejap saja. Nalika semono diperintahke perempuan mau kontopo, kekasihku, pujaan hatiku, iki seliramu tak perintah lungguh topo nang gua iki. Nggih Kak Mas, napa mawon ingkang panjenengan perintah dumateng kula. Tetep kula badhe manut napa mawon ingkang panjenengan perintahake. Ya wis lungguh nang kene. Dipapanake panggonan mau nang gua. Gua mau kuwi persis di bibir pantai yang mana ngerti dhewe to. Pantai Selatan kuwi kan ombake kaya ngono. Sing gulungane juga menyapu-nyapu. Bahkan apa maning jaman semono kuwi isih gung lewang-leweng dhuwure hutan ngisore lautan yang begitu luas. Kon apa? Ya wis yo. Saiki sliramu lungguh nang kene. Kang Mas arep lunga ana keperluan.
keperluan liyane. Kang Mas, jenengan kapan balik maning? Dengan tangisan dan linangan air mata, perempuan tadi mengucapkan sebuah kata terakhir perpisahannya. Kang Mas, dengan sepenuh hati, dengan setia, aku tetap arep nunggu panjenengan Kang Mas. Iya, jare pemuda mau. Tunggonono iki guwa, aja nganti mok tinggal. Tunggonono iki guwa, rawaten. Lingkungan kene wingit, akeh penggodone. Nggih Kang Mas. Bareng ngono, pemuda tadi meninggalkan kekasih pujaannya yang beratus-ratus tahun keinginan untuk bertemu, justru saat bertemu malah topo dan dijanjikan nanti di kehidupan berikutnya baru akan bertemu kembali. Mungkin nek sampean ya ora mampu. Boten mampu, Mbak. Kenapa? Kok perempuan tadi mampu? Nggih. Atas dasar rasa cinta yang paling dalam. Oh. Dengan lambaian tangannya. Selamat jalan Kang Mas. Singkat cerita, Nggih. gelising cerita. Wong wadon mau kuwi lungguh semedi madhep marang laut. Sehari wis dilalui. Rong dina, tolong dina, mencapailah di hari yang ke-10. Pas kebetulan nalika semono bulan purnama. Nalika semedi ombak gedene ora lumrah. Suarane wae medeni apa maning bentuk ombake. Leger. Kuwi nalika semono ombak mau kuwi nerjang marang guwa mau. Lep nganti nutup apa pintu guwa mau kuwi. Wong wadon mau terembas ring ombak. Lep mental marang mburi. Long. Tapi posisinya itu masih tetap dalam keadaan lungguh semedi. Saking kuate. Merga posisi mau kuwi memang sing natakake kuwi sang kekasih hati. Jadi saking kuate tetep lungguh mau kuwi ora robah. Bareng ngono laut mau kuwi nyingkap ketat ring pantai maneh. Barang banyune keseret ring pantai nongol. Ndas gedene ora lumrah, ya kuwi ndas ula. Tapi ula mau kuwi bisa ngomong. Hai. Ora usah manggon nang kono. Ora usah ganggu tempat iki. Sebab tempat iki wis tak kuasani. Sakjane sapa sliramu?
Wong wadon mau sing jenenge Kadita mau ora jawab, malah mung anteng. Tetep lungguh nang posisine. Barang ula teka lung wong marah arep nyaplok, kuwi berbarengan nang semono ula arep nyaplok, tangan kuwi ora digerakke tapi gerak dhewe. Kaya ana sing gerakake. Shit. Dicekel buntut ula mau kuwi. Dikelepake, lepat. Mental tapi buntute mau kuwi tetep dicekel. Akhire ngucap wong wadon mau, "Sliramu wani ganggu aku. Apa njaluk tak balekake nang masa lalumu?" Ampun putri, ampun. Akhirnya ula mau kuwi sujud malah ngomong, "Mulai sakniki kula dados hambane panjenengan. Napa mawon perintahin jenengan kula manut." Kuwi blorong. Kula mau kuwi blorong, Nyi Blorong. Sing penunggu nang pantai selatan mau. Lah pantai selatan mau kuwi ora mung siji loro telu, pirang-pirang demit jin perayangan penunggu sing nang kono kuwi. Tapi kan sing terkenal Blorong. Terus Nyi Roro Kidul. Mungkin sampean kan ngertine Nyi Roro Kidul kuwi kan padha karo Ibu Dewi Ratu Pantai Selatan. Tuh, ya. Nggih, Mbak. Nah, tak terusake. Yo. Nggih. Barang kaya ngono. Lungguh mau bar ula mau kuwi. Akhirnya kan kon lunga kan. Wis saiki kowe lunga, aja ganggu pertapaanku maning. Barang lungguh di posisi yang sesuai tatanan pemuda atau belahan jiwane mau, tetep lungguh. Sedina, rondina, beberapa hari kemudian temu nang bulan purnama maneh. Biasa. Ternyata godaan kuwi tekone dilalah nang malam bulan purnama. Ombak bergejolak maneh. Barang ngono kuwi mlebu maning ombake marang guwa. Jelep malah Kadita utawa wong wadon mau keseret ring tengah laut. Tapi dia tetap kokoh dalam posisi duduknya, tidak mau merubah. Seperti eman-eman nek arep merubah posisi lungguhe. Sebab iki tatanan kekasih hati. Aku ora kudu rubah. Diumpas diombang-ambing nang tengah laut malah tenggelam. Les nang jero mau kuwi ketemu wong wadon sing ayune ora lumprah. Hei, ojo nyaingi aku. Bareng ngono ditakon, sapa sliramu? Tapi kan bukan perkataan dengan lisan, tapi perkataan dengan jiwanya. Siapa sebenarnya kau? Aku Roro Kidul. Lalu kemudian ditakoni, sopo saja nih? Aku ora bakal ngganggu kekuasaanmu nang kene. Tapi tulung ojo ganggu. Nalikone aku duwe maksud tujuan, nalikone aku nglaksanakake perintahe kekasihku,
Tapi Roro Kidul mau kuwi ora nrimo, bahkan arep ditenggelamke menjero. Nalika semono ana cahya saka wetan. Yes. Mancap menjero nyomot perempuan mau. Set digawa lungguh maring posisi lungguhe maneh. Tapi posisi lungguhe iki iso wotot. Barang ngono mau. Roro Kidul diempas ring cahaya mau. Puter cahaya mau kuwi membentuk seperti bola api, yang mana bola api mau kuwi gawe mumete Roro Kidul. Wah, ampun. Roro Kidul akhirnya nyerah tobat, bahkan diperintah kudu ngawula karo wong wadon sing mau nang jero guwa. Sebab wong wadon mau iya aslinya cahaya mau ya, pemuda mau kuwi bentuk cahaya. Oh. Tetap melindungi karena dia setia. Bahkan duduknya pun tidak mau berubah saking setiane. Nggih. Bareng wis lungguh pirang-pirang dina maneh. Dia tetap tegar. Dia tetap menjalani apa yang disampaikan oleh sang kekasih ketika arep ninggalake pertapaan yang mau. Mengkoyo nalikane ana wong lanang. Kok wong lanang mau kuwi rupane ora ana sing madani baguse. Baguse kuwi gel ora memper. Bahkan mengko wong lanang kuwi mento-mento. Wong mau kuwi ngaku bahwa kuwi aku kekasihmu. Ojo percaya. Nalika arep ditinggalake marang pemuda nalika arep pertama topo mau. Nggih. Wis pirang-pirang bulan ombak teko maneh. Tapi ora mlebu nang gua mau. Mlaku wong lanang. Duh. Kekasihku. Wis suwe sliramu lungguh nang kene. Wis suwe sliramu nglaksanakake apa sing tak perintah. Saiki wis lolos ujian. Iki aku kekasihmu kanggo njemput sliramu. Nalika semono aku janji mengko nang kehidupan berikutnya kita akan bertemu kembali. Tapi aku nyawang sliramu. Ora usah mengko nunggu kita mati lalu hidup kembali. Saiki wis wayahe bebarengan urip karo awakmu. Aku, ayo. Saiki manjato mendur bareng tak tuntun kaya wayah semono. Kowe tak tuntun saka dhuwur mengisor manjat mudhun nang pertapaan iki. Wong wadon mau sing jenenge Kadita tetep lungguh. Dia tetep tidak percaya dengan ucapane wong mau. Sebab wis tau dipesani marang kekasih
mengko bakal teko wong pemuda gantengnya ora lumrah tetep gar. Nah, di saat semono mergo kadita mau kuling lu tetep lungguh. Pemuda sing menjelma kuwi ngomong, "Kue berarti wis ora bekti karo aku. Batal topomu. Percuma. Ora saiki, ora sok emben nalika urip bakal temu maning karo aku. Percuma kowe wis ora patuh." Tapi wong wadon mau tetep lungguh, tetap dengan pendiriannya bahwa janji pertama adalah janji yang setia, tidak ada janji yang kedua kali. Lalu pelan-pelan dia perempuan tadi keluar dari tubuhnya. Loh, mungkin nek wong saiki jenengane Rogo Sukmo ya. Nggih. Nek wong saiki Nggih. metu saka jerone jiwane. Wes. Ngejak tanding karo mau wong sing ngendo-mendo pancen gantenge ora lumrah. Nggih. Jak duel. Yes. Akhirnya ngaku, iya, aku pancen dudu kekasihmu. Aku merasa terganggu nalikane kowe topo nang kono. Jadi mau kuwi pangeran sing nguasani nang Laut Selatan. Ya kuwi Pangeran Grumbiang jeneng. Oh. Lah kuwi nang Laut Pantai Selatan kuwi dudu siji loro telu pirang-pirang. Cuman wis dikuasani marang wong wadon mau. Merga topone yang mau. Dadi sing topo mau, sing nguasani nang kono kuwi ya penguasa atau pimpinannya Nggih. Ibu Ratu kuwi ya menungso. Menguasai demit-demit jin perayangan nang kono kabeh tunduk. Nah, saiki Bu Ratu ya wis ora ning kono. Oh. Tapi isih wutuh dadi penguasa ning kono. Opo sapa bae, mbuh kuwi Roro Kidul, mbuh Pangeran Grumbiang, mbuh kuwi Nyi Blorong, kabeh tunduk. Oh. Sing nguasani asline menungso wong wadon mau kuwi mergo apa? Nggih. Kesetiaan cintanya kepada sang kekasih. Nggih, lah manuten niku mau nggih, Mbah. Dadekake napa nggih? Ilmune niku sampun linuwih ngaten niku nggih. Ayo, wong wis pirang-pirang tahun dirindukannya, pingin ketemu nalika temu kok malah kon topo terus ditinggal. Setia. Bahkan merubah posisi duduknya wae kan ora tega. Nggih. Apa maneh kon kluyuran, apa maneh ngajak gelut saking patuhe. Nggih. Ah, ngoten niku sing niku jenenge wanita solehah ajen nggih. Nah, berarti penguasane Laut Selatan niku kan sakjane niku nggih menungso nggih, Mbah. Sakjane ya manungsa Tapi ngelmune niku sampun klinuwe. Nggih. Nah, berarti nek penguasa-penguasa sing teng gunung napa teng daerah liya nggih sami kados niku. Padha wae sing kaya aku wingi cerita nang Gunung Slamet sapa sih penguasane. Penguasane ya pirang-pirang tapi pucuk pimpinane kan sing tak sebutake Eyang Sembodo. Ya toh? Nah, tapi
Saderenge kula penasaran sing yang semboten niku, Mbah. Kula tesih penasaran sing cerita niki, Mbah, sing wau niki. Apa ya? Nah, mestine kan saben simbah cerita niku kan penuh dengan sanepo, enggak, utawi filosofi ngoten niku kan. Ya. Nah, pertapaane Ibu Ratu mawon niku kan asline nggih mesti enten sanepone nggih, Mbah. Nah, menguasai para demit ten mriku mawon kan mungkin di dalam diri manusia nggih sami nggih, Mbah, menguasai demit yang ada di dalam diri ngoten niku. Nah, selain mungkin niku kejadian nyata nggih penuh dengan sanepo kangge pembelajaran ngoten niku nggih. Ya sabenere ya pancen kuwi walaupun kisah kuwi nyata juga ngandung pesan ya. Nggih. Pesan kanggo anak cucu men bisa nggali, men bisa buka, men bisa menerjemahkan Nggih. apa sih sakjane maknane sing nang jero mau kuwi. Nganti lungguh wae kok ora lilo nek robah. Nggih. Nah, Kuwi mergone apa? Sing kaya biasa tak sebutke. nggih. Wong wadon kuwi ibarat rogone. Nggih. Wong lanang kuwi ibarat jerone. Ya, Nggih. diri pribadi. Nggih. Nah, jaba itu kan diliputi berbagai macam nafsu. Ana nyiblorong kula, Nggih. ya kan? Nggih. Ana Dewi apa sapa Roro Kidul wajahe cantik. Nggih. Wah, biasanya wong wadon kan pamer kecantikan Nggih. kan kayak ngono ya. Nggih. Tidak tahu, tidak bisa menjaga marwah atau martabat sebagai seorang wanita padahal di belakang ada suaminya. Nggih. Nah, kuwi mau kuwi kan robah lungguhe be ora gelem mergo saking setiane. Tapi ya, Nggih. pemuda mau kuwi kan ibarat jiwane Nggih. ora bakal meneng, ora bakal nyawang tok nalikane raga mau kuwi terombang-ambing, tetep nyelametake, bertanggung jawab. Jadi wong lanang mau kuwi ya tetep menanggung jawabi wong wadon nalika wong wadon mau kuwi seti. Luar biasa. Lah niku mau pas topo niku kan, Mbah. Nah, tetap dalam posisi yang semula ngoten niku dihempas ombak berapa kali nggih. Tetep jejeg ngono kan, Mbah. Nah, niku kan melambangkan mungkin jiwanya benar-benar tangguh ngoten niku. Tangguh, iya. Sangar niku. Ayo, jadi perempuan ya seperti itu ya. Mbah. Jangan terombang-ambing oleh nafsunya sendiri. Nggih. Patuwo karo seliramu dhewe. Nggih. Monggo men bisa patuh sing kepriye? Kok patuh karo seliramu dhewe? Nggih. Biasane wong kan apa? Lah, aku wis patuh karo aku. Pingin jalan-jalan ya tak turuti. Nggih. Pingin lirak-lirik wong lanang ya tak turuti. Nah, niku Mbak, sing kudune di rangke niku. Lah kuwi kan ya. Jadi maknane intinya ya, antara jiwa dan raga itu kesinambungan Nggih. bersatu padu membangun perjalanan hidup. Ora bendeng sewe. Wis yo, sampai. Nggih, Moga-moga bermanfaat kanggo kabeh, terutama kanggo Simbah. nggih, matur nuwun sanget pitutur saking Simbah sing penuh akan makna. Kangge pembelajaran kula lan rencang-rencang sedayanipun nggih, Mbak. Nggih, matur nuwun kangge wekdalipun rahayu, rahayu, rahayu. Rahayu, rahayu, rahayu.